Apa? Ora ono. Wis nganggo tangan ae, nganggo tangan. Nah, sapu sing resik, Bos. Heeh, penak nggo lewat menuju sumber. Kuwi apa kuwi? Adit ora gelem guange kok, Mas. Yayang kuwi no. Tangi turu e, Bos. Heeh. Peluke mau tekan dhuwur ya, Pak? Apa? Beluke. Beluke mau tekan dhuwur ora ya? Mau pas mau kandel banget. Sore-sore nyapu. Nek ra disapu ya ora resik ya. Adoh-adoh ke Jakarta rene wong arep nyapu. Dibakar nih ra ya? Rasa dibakar iki. Ora dibakar iki. Rasa dibakar. Iki salah. Iki telesok.